Pagi Besti, iki aku mau ning pasar Bes. Biasa arep golek godhong sithik ya karo liyane Bes. Piye Bes? Masak apa kalian hari ini? Tetap semangat ya Bes, selamat beraktivitas. Semangat emak-emak yang ku mampir arep marut arep tak bikin guys serundeng arep persiapan megengan. Piye Bes, wis siap-siap urung kalian yo an? Terus iki aku mampir sarapang sisan Bes, ben terisi, ben tambah semangat ngono lho Besti. Iki tak kuwat ceri jeruk loro rong iris ngono ben saweger ngono Bes. Jangan lupa sarapan ya Besti. Sarapan kuwi penting. Emak-emak pekerjaane akeh ben ras mabut.